video shooting juga ya, spesial. Yang mau joget bareng monggo. Mangga, Bu. Yang mau goyang di sini juga monggo. Iya. Kok masih buka, Bu? Bos gua. Bos gua nok majikan tua. Atiku rasane loro. Nyawang kowe rapiro wong liya. Nangis ketiwaku remuk aja rasaku. Kowe tega ninggalan aku. Yes.
ngirangi nyebutin